La tudrikuhul absaru wa huwa yudrikul absara wa huwal latiful khabir. La tudriku ora iso metuki tenanan utawa ngerteni tenanan hu ing Allah. La tudriku ora iso mirsani tenanan, ora iso ikhatoh, ora iso menangi tenanan hu ing Allah sapa absaru pira-pira mata. Apa pira-pira mripat donya utawa mripat napa kepala. Ela tarahu tegese ora ningali apa absar hu ing Allah. Kula belen iki la tudrikuhul absar. Ora mirsani tenanan utawa ora iso roh tenanan hu ing Allah pal absaru pira-pira mata. Cek mata ning donya, cek mata kepala. Ela tarahu tegese ora ningali apa absar hu ing Allah. Wa hadza utaiki ku maksusun den taksis li ru'yatil mukminina krana oleh ningali wong mukmin lagu maring Allah taala fil akhirati ing dalem akhirat. Li qauli ta'ala krana dawuh ta'ala wujuhu yauma idzin nadhirah ila rabbiha nadhirah. Wujuhun utawi sok mben ana pira-pira wajah yauma idzin yauma idz qamatis saah nalikane terjadine kiamat. Nadhiratun iku wajah sing semlorong utawa sing bersinar. Ila rabbiha kang maring pangerane wujuh nadhiratun iku wajah-wajah sing iso ningali. Wa hadza makhsusun li ru'yatil mu'minin liqauli ta'ala wa haditsis syaikhani lan krana hadise Bukhari Muslim rupane innakum satarona rabbakum. Innakum satamli sira kabeh satarona bakal ningali sira kabeh rabbakum pangeran sira kabeh kama tarawna. Kaya oleh ningali sira kabeh al-qamara ing rembulan Lailatul Badri ing dalem malam purnama. Mun titen. Wakilan didhawuhna pengene al-muradu te kang sing kersakno pangeran ulatu khitu bihi ora iso ngliputi ya mesti ora iso roh tenanan apa absor bihi ing Allah. Wa halite apa yudriku iku iso ngidroki Allah. Allah iku sing menemukan al-absor ing pira-pira peninggal. Aya roh hati kese ningali sapa Allah ing absor wala taro lan ora ningali apa absor ing Allah. Wala juzulan ora wenang apa dalik. Manane dalik niku idrokul absor ghairuhu wala idriku ghairuhu al absor. Maknanya kondisi seperti itu ora wenang fi ghairihi ndam liyane idrok ma Allah atau fi ghairihi ndam liyane Allah. Mun titik. Utawa maknane ngene, au yudriku utawa ngidroki sapa Allah al basara ing basar. Basar pandangan mata. Wa wa halate basar la yudriku ora iso mentuki apa basar ing Allah. Au yukhitu utawa ngliputi apa basar bihi ing Allah. Ikhatotan ilman nggih kelawan ngerti tenan. Wa wa ta'ala al-latif iku zat sing banget aluse fi auliyaihi kelan pira-pira wali-waline Allah al-khabiru zat sing bijak bihim kelan auliyaihi. Kul ngucap sira Muhammad ya Muhammad wa Muhammad qad ja'akum basairu mir rabbikum. Kaja teman-teman teko kum sira kabeh apa basairu pira-pira hujjah pira-pira mata hati utawa pira-pira basira. Ay hujjatun tegese pira-pira hujjah mir rabbikum sanging pangeran sira kabeh. Faman absara ini kan faman absara fali nafsihi. Hane ora dipisah. Faman mengko te sapane wong absara mirsani sapa man ha kelawan basira amana. Mongko iman sapa man fali nafsi mongko utawi basira manfaat kanggo awak dhewe ne man. Manane absara tegese mirsani sapa man. Fali nafsihi absara mongko ya nguntungna awake dhewe absara mirsani sapa wong. Di ana sawaba ibsarihi krana satemene ganjarane basira wong ya lagu manfaat kedhe wong dhewe. Wa man tesapani wong amya ku micek sapa man anha sanging basira fadalla mongko tersesat sapa man ya fa'alaiha mongko iku melarat ing atase nafsihi nggih fa'alaiha mongko iku melarat ing atase nafsihi wa balu idlalihi utawi musibahe oleh tersesate man wa ma ana alaikum bihafid wa ma ana lan ora ana teng sun alaikum ate sira kabeh bihafidin lan sing jaga raqibin sing jaga li amalikum maring pira-pira ngamal sira kabeh. Inama anang cinta ingsun iku nadhirun muk wong sing ngelingno. Wa kadzalika nusarriful ayat. Wa kadzalika lan iku mengkono-kono kabeh kama bayana kala nerangno ingsun mak ing perkara zikra kang disebut apa mak. Nusarrifu jelasno ingsun nubayinu tegese jelasno ingsun al ayat ing pira-pira ayat. Maksudnya jelasno sing diwolak-walik jenenge nasrif. Jelasno sing diulang-ulang dengan variasi sing beda-beda jenenge tasrif liya atabiru supaya gelem mikir sapa ngakeh. Waliyakulu lan akhire ben padha ngucap sapa kufar
Ail kufaru dikese komentar sapa kufar fi akibatil amri ing dalem akhire urusan. Oleh ngucap darosta. Nak kira iki to wal yaqulu darosta. Maksudnya dale pendek. Mboten kira iki to darosta. Wal yaqulu darosta wonten kira amalah darosat. Wal yaqulu lan akhire padha ngucap sapa kufar. Ail kufaru dikese ngucap sapa kufar fi akibatil amri ing dalam akhire urusan ngucap darosta. Belajar sira. Maknane zakarta tekse saling iling-ilingan sira, saling mengingatkan sira ahlal kitab sertane ahli kitab. Wa fi qiraatin lan siji qiraah darosta. Ya kace. Sajane iku wa fi qiraatin darosat ayat qara tal kutub. Wa fi tarfat hital warra wasin. Dal rosin. Wa fal yatara. Wa fi qiraatin darosta kados sekae kira kita mboten darosta tenan darosta deres sira manane belajar sira iku tubal madin ing pira-pira kitabe sing wis kliwat wa cita lan teka sira biada klan iki minha minal kutubil madin walinu bayyinahu lan supaya nerangno ingsun ing hadal kitab di kaum maring kaum ya lamun kang ngerti sapa kaum Itabi antuto sira Muhammad mayang perkara uhya kang den wahyana apa maile kamaring sira mirobika sing pikiran sira. Maknane Al-Qur'an tegese kanut Qur'an. Dadi Al-Qur'an anggap mawon badal sing ma uhya. Ittabi' ma uhya ilaika min rabbik. La ilaha illahu ora ana pangeran kang hak iku wujud illahu kecuali Allah. Wa arid lan mengo sira manane gak usah kakean diurusan utawa aja gatekno sira anil musyrikin sing pira-pira wong sing musyrik. Walau sa'amwa mengkersakno sapa Allah ma asyraku mongko ora padha nglakoni musyrik sapa musyrikun. Wa ma ja'alna ka alim hafidz. Lan ora gawe ingsun ka ing sira alaihi mengatasi musyrikin tak gawe hafidhan ing wong sing tukang ngontrol, tukang jaga. Raqiban tegese wong sing tukang ngontrol. Misale fatu jaziyahum mongko kowe di otoritas males sira kabeh hum al musyrikin fi amalihim lan ngamal-ngamale musyrikin. Wa ma anta alaihim biwakil. Lan ora ana te sira alaihim mengatasi musyrikin biwakilin kelawan makili aku maksudnya rada otoritas fatas burohum mongko maksa sirahum ing al musyrikin alal imane ngatasi iman. Sedawi Imam Suyuti wa hadza utawi iki ku qoblal amri sedurunge den perintah fil kitali kelawan kital to kelawan males ya manane kital iku males utawi napa nggih nglawan fil kitali lan kital to kelawan nglawan. Pun kalau terangkan gitu. Terus kalau ada ayat iskal ya, misalnya keyakinannya kita itu nanti di surga itu melihat Allah apa enggak keyakinannya kita. Lah melihat itu berarti nafyu ru'ya itu fid dunya. Jadi pilihan-pilihan tafsir yang dikatakan Ibnu Abbas, ya saya ulang lagi ya, pilihan-pilihan tafsir yang dikatakan Ibnu Abbas itu biasanya itu kalau ada lafadz sing dhahire niku beda, napa dhahire napa? Beda itu khilahnya, solusinya itu dianggap halan duna halin. Misalnya la tudrihul absar fid dunya. Lah nanti ayat ru'yah itu fil akhirah. Seorang lagi ya pilihannya satu apa? La tudrihul absar fid dunya. Terus nanti yang wujuhu yauma idzin nadhirah napa? Fil akhirat. Nggih dadi itu juga pilihan jadi la tudrikul absar fit dunya terus nanti yang wujuhu yauma idzin nadhirah ila rabbiha nadhirah fil akhirah itu juga pilihan takwil. Terus kedua khilahnya itu idrok yang dinafikan itu idrok dengan makna ihata. Ihata itu tahu detail, tahu yang sampai mampu mensifati. Itu ya tadi ya pilihan pertama apa? Adamul idrok atau la tudrikul absar itu fit dunia. Karena sekali fil akhirah iku ngikuti ayat wujuhi yauma idzin nadhirah ila rabbiha nadhirah. Berarti adamul idrok itu halan, maknanya halan itu satu kondisi, halat dunia. Nanti nazar atau ru'yatullah niku halan ukhra niku napa? Fil akhirah. Itu satu takwil. Takwil kedua yang dinafikan Allah itu idrok. Idrok itu menemukan secara detail.
Tentu itu tidak mungkin karena apapun hebatnya makhluk itu tetap fani, sesuatu yang rusak, yang profan. Sementara Allah itu qadim. Meskipun di akhirat kita melihat Allah pun tidak ikhatoh. Napa? Tidak napa? Ikhatoh. Jadi mau keceluk ru'yah, keceluk iso mirsani pangeran, tapi tetap boten ikhatoh. Itu yang dinafikan Allah berarti napa? Ikhatohnya, bukan mutlakur ru'yah, tapi napa? Ikhatoh, ngerti secara detail. Itu ya bagian dari takwil ya. Saya ulang lagi itu bagian dari napa? Takwil. Terus apa? Kan wonten babnya itu di Itqan itu bab muhimil ikhtilaf. Itu memang dibabkan oleh ulama-ulama ulumul Quran apa? Muhimil ikhtilaf. Ayat-ayat yang dohirnya itu saling benturan. Nggih, ayat-ayat yang dohirnya itu saling napa? Benturan. Jadi misalnya waqifuhum innahum mas'ulun. Itu ada periode di mana kita ngalami posisi mas'ulun ditanya. Ya, ada posisi di mana kita ngalami periode napa? Mas'ulun ditanya. Nah, terus tapi juga ada periode di mana istilahnya fahum la yatasaalun. Dia ndak ngalami saling tanya. Jadi ada periode ya berarti gini, kalau pas mahsyar itu bahkan yauma yafirul mar'u min akhi wa ummihi wa abi. Tapi nanti itu ada periode di mana orang itu saling mensafaati. Berarti periode syafaat ya ada halun, ada satu keadaan. Tidak saling mengenal juga satu keadaan. Sehingga nanti terus faktanya ya gitu. Misalnya ada periode di mana yauma yafirul mar'u min akhi wa ummihi wabi itu ya satu periode. Tapi nyatanya wasiqal ladzina taqaw rabbahum ilal jannati zumara. Kalau zumara artinya kan tidak saling apa? Tidak saling lari, tapi ketemu. Biasa orang lagi. Pada akhirnya kita di surga kan zumara. Kalau zumara tuh saling yafiru apa enggak? Enggak kan? Makanya itu cara saya takwilan paling bagus itu. Jadi takwilan paling bagus itu menurut saya dikatakan Ibnu Abbas saja. Jadi kondisi-kondisi yang di Quran itu halan duna halin. Ya bukti paling gampang tadi, ada kondisi di mana yauma yafirul mar'u min akhi, tapi pada akhirnya nanti wasiqal ladzina taqaw rabbahum ilal jannati zumara. Berarti kan ada bareng-bareng, ya ada kondisi saling lari. Syafaat juga gitu. Ada yang apa yauma la yanfa'u malu wala banun illa man atallaha biqalbin salim. Nah, ru'yatullah juga gitu, ketika Allah nafar ru'yah itu artinya fid dunya. Nanti kalau membolehkan ru'yah ya yauma idzin kan jelas Quran ngendikan apa wujuh yauma idzin nadhirah ila rabbiyah. Itu kan jelas ada kalimat yauma idzin apa? Yauma idzin yauma idqamatis saah, di hari terjadinya kiamat. Atau di hari orang mukmin telah masuk surga. Lah itu Allah asbatar ru'yata. Allah menetapkan ada ru'yah. Berarti mafhumnya apa? Ru'yah itu terjadi yauma dakhalal mu'minuna apa? Al jannah. Berarti fid dunya tidak nadhirah. Itu lebih gampang ketimbang nakwil apa? Ikhatoh dan tidak ikhatoh. Jadi berarti nafyur ru'yah niku napa? Fid dunya. Nanti wujudur ru'yah atau isbatur ru'yah fil akhirah. Itu lebih gampang karena nyatanya dari awal Allah ngendikan apa? Yauma idzin, bahwa melihatnya itu yauma idzin, di hari terjadinya kiamat atau di napa hari orang mukmin telah masuk apa? Surga. Niku cara kula lebih gampang. Terus ada beberapa takwilan gini wae napa. Pokoknya semua ayat sing yuhimul ikhtilaf. Jadi ma yuhimul ikhtilafa niku ditakwil halan duna halin. Jadi misalnya gitu seterusnya. Misalnya wal walidatu yurdina auladahunna, ya mesti walidat yang kondisinya normal sehat. Ya sudah yurdina auladahunna. Tapi ada kondisi di mana walidat itu tidak boleh menyusui. Misalnya dia sakit atau cerai. Makanya ketika pangeran wa in ta'asartum fasatur diulahu ukhra. Jadi kalau ada kondisi tertentu seorang ibu tidak bisa menyusui kata Allah fasatur diulahu ukhra. Nanti ya ada saja yang menyusui. Berarti ada kondisi irdo ya halun. Ya satu kondisi. Tidak menyusui ya satu kondisi, bisa menyusui orang lain satu apa? Kondisi. Dan itu paling gampang menurut saya. Misalnya ya fikih kan begitu terus. Misalnya orang tidak punya wudu itu haram megang Quran.
Tapi ketika Quran itu jatuh di jalan dan itu sangat potensi terhinakan, maka orang hadas pun wajib mengambil. Nah itu kan otomatis hukum-hukum seperti itu berarti hukum la yamassuhu ilal mutahharun satu kondisi, napa? Satu kondisi. Tapi ada kondisi lain yang orang tidak suci pun harus megang Quran. Misalnya Quran jatuh fi mustaqdzarin di tempat yang tidak baik lah. Nah, itu paling gampang menurut saya. Terus napa? Makanya kata Imam Suyuti wa hadza makhsusun li ru'yatil mu'minina lahu fil akhirah, itu paling gampang apa? Ayat tidak ru'yah itu hanya tertentu fit dunia. Sekali fil akhirat itu ikutnya ayat wujuhi yauma idzin nadhirah ila rabbiha napa nadhirah. Niku paling gampang. Terus ada yang mentakwil au yukhitu bihi ilman, maksudnya yang dinafikan itu kita ikhatoh, tahu Allah secara detail, itu tentu dinafikan. Meskipun kita di surga pun tidak akan tahu Allah secara apa? Detail. Karena kita bagaimanapun tetap makhluk dan Allah itu selalu laisa kamitslihi syai'un. Itu juga takwilan. Tapi takwilan itu lebih jelimet, kalau gampang yang